napa sinuwun? Sona nek ra iso baris ki rasah sok do baris. Liripun kados pundi? Aku pancen dadi ratu ki durung nglatih do baris berbaris. Ning mbok ya iki dinggo. Mungsuhe neng kono kok lemu baris rono iki piye? Rak mlumpuk neng kene kabeh to. Waduh. Paido menika sing dadi pimpinan. Aja ngawur, aku mblendis. Oh, mblendis menika sing dadi pimpinan. Paido ya ngetape wadyabala kok merono. Lah iki mlumpuk neng pripun niki pripun niki? Oh, pripun? Niki pripun? Baris kok nganti kleru niki pripun? Sesuk neh arep perang ya perang rapopo. Ning rasa dadak nganggo baris. Wong negarane awake dhewe iki rungono nglatih prajurit supaya latihan babakan baris berbaris. Nek mungsuhe neng kono barise rono, ngetapke para wadyabala rono. Kok rene iki piye? Aku ra wis omong to. Ingat. Aku wis omong, mrono kok do mrono, ya aku manut. Solike tatheke untune wae. Kono pethuke Kurawa neng kono kok barise rene iki cara ngendi? Wah, wis prajurit ora do pengalaman. Sendika wis tak kendhal. Puter. Kumundur sang Rakyana patih undanging Prawadyabala Pak sur tambur miyang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakondha warna-warna Indra Jaladhyana Sri Kawuryan Om Bapa Durna medal saking praja ing Glak Ngloji Tengara lah kok ketingal suntrut guwayanipun. Pripun penemban? Bapak sing bajengna kepaning iki putra putri Mbagati Cemajeng Dawu. Blipun kabare anggen sampeyan mlebet wonten ing teleking negari Ngloji Tengara supados dawuhaken dhateng Prabu Belkedhuel Beh. Madhap wonten ing saking Dapal Kencana kepaning putra putri Mbagati Cemajeng Dawu Bapak penemban. Dursasana wonten paring dawuh. Ngerti ya? Yen ta wektu dina iki Prabu Belkedhuel Beh supaya lengser ke Prabon. Nanging kawulane nayaka nayakane ingkang ora ngeparengake Prabu Belkedhuel Beh lengser saka Prabanegara ing Loji Tengara. Lho. Sapa? Sinten sing wantun
gondeli dhateng Prabu Bilkedwelbe. Mesti wae nayaka nayakane. Kula Kang Sanga kuwi ya Dursasana ora usah wedi kangelan. Dina samengko kowe mangkat to. Samapta ing gati sawegaing diri. Yen perlu nyawesake tumbak pedang ligan. Merga iki ura-ura mesti bakal dadi peperangan antarané negara Ngastina kalawan negara ing Loji Tengara. Ning kowe ora usah wedi Dursasana, ora usah wedi. Merga negara Loji Tengara kuwi negara ingkang cilik, persasat amung seprapate negara Ngastina. Wadya balane ya ora akeh kaya negara Ngastina. Mula yen temengko dadi peperangan, aja mbok tok sisake kawula negara Loji Tengara. Sing belani marang Prabu Bilkedwelbe disampurnake sisan. Ngloji Tengara dadi kukupaning wong-wong Ngastina merga Ngloji Tengara kuwi kondang negara ingkang subur. Iso nyembah marang kararjaning para kawula sak negara Ngastina. Oh, lha nggih. Nggih mboten langkung istakaken dawuh lajeng pangkatipun para wadyabala benjang menapa. Pangkatipun para wadyabala benjang menapa? Pangkatipun para wadyabala benjang menapa Rama? Pangkatipun para wadyabala benjang menapa? Mergi sakniki Kulawa boten mungsuh Pandhawa, ning mungsuh kawula Loji Tengara. Niki Kulawa ajeng muncel begini iki. Kulawa ajeng gleleng. Merga Kulawa mesti menang mungsuh wong-wong Loji Tengara sing pancen boten ketok kadidayane. Mula Kang Sanga ora usah wedi kangelan Dursasana. Adi-adimu Kurama dikrit lampet brungkat kimpul. Negara Loji Tengara byuhi batang sayuta. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dursasana. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawi gelari rawang-wang Man napa niki Nayaka Ngloji Tengara? Nek sak ngertiku aku durung tau ngerti. Ning ketoke le Malang Kadha iki kok sajake Nayaka Ngloji Tengara. Sandanganipun kok benten kalian kula kalian paman. Sajake iki mbiyen tilas pemain ketoprak le. Ning gandeng ketoprak wis rada arang-arang. Terus mlebu ning nggon wayang. Takonono sapa? Pangkate apa kok nganggo mekutha kaya ngono piye? Glelenge ora jamak. Sapa? Takon karo aku Nayaka saka ing Loji Tengara. Adipati Blendis Kusuma. Man. Ana apa? Naminipun kok Blendis Kusuma. Wis ta, jenenge sapa-sapa kae anggepen yen to kuwi iki wadyabala Loji Tengara. Ya kuwi sing bakal nggondheli lengsering Prabu Bilkedwelbe. Keparat. Kuwi sing nggondheli lengsering Prabu Bilkedwelbe. Dasar kepara nyata. Kuwi sapa? Takon karo aku. Nayaka Ngastina kadange sinuwun Prabu Duryudana, aku Kartomarma. Wih ladal. Kartomarma dasar para nyata sing mburi sapa? Pepatih Ngastina le.
ditepungake wae Patih Sengkuni karo Kartomarma. Ora gelem bali saka laladan negara Loji Tengara. Aku ing bakal nyampurnake kelawan kowe. Wah, man suarane ngedapi-dapi. Kaya ngregem jimat kaya wani ndilat persiabang mang semingkir man. Kula ajari, kula sampurnake menungso niki. Ngati-ati lho, ngati-ati. Ketok awake kok ketok le ampuh ki ngati-ati. Nek ora ngati-ati ngrekoso kowe. Iki. Kula terus minggah, Paman. Ora minggat saka arep aku kene marganing patimu panggao tak ayoni. Lena pangendammu kok tak untapke nyawamu hi merganing patimu maju Kartomarma. Sapa iki? Bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mripate mendelik. Adipati Lasira. Adipati sapa? Lasira. Las sapa? Laskarbit. Lasirun. Arep ngraman Ngloji Tengara. Mungsuhe aku lakon pecah dadamu sapa? Bambang Suwatama, Bambang Gentulet Suwatama. Ayo, kowe aku sing tekaning pati pecah dadamu. Yo, timbakno. Wedan. Ayo, amuk. Leno pangidem mati dening aku. Ayo ngletak yo ngletak. Tak kuat-kuatke.
Wah, ketemu saudara. Saudara-saudara dengkulmu jeblok. Siapa ini? Paido. Paido? Yo. Ora cekekesan. Kula ora gulung gederane. Bongko igamane bungsa Paido. Aku tak setrum dasem. Wah, kowe bungsa Dilma Gajah, aku Pangeran Pati, kowe menungsa biasa. Kawula cilik menang karo Pangeran Pati. Kiri lusi jalmo tan kena kira Pecah jajamu, Wah! Modar. Hop! As! Hop! Weh! Ya jiger katut mumbul aku. Asem tenan. Ya. Hop! Oi! Wah. Dialonke. Udus. Dies. Hop. Dies. Sit. Dies. aku ora tau kena. Hop. Hop. Bubar mawut Wadyabala man. Kowe mau mungsuh sapa? Nun sewu. Mengsah kula Adipati Blendis Kesuma. Ora aku saiki tak takon karo kowe. Nggih. Kurawa iki arep menang mungsuh sapa ta? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh Panakawan kalah, mungsuh Blendis kalah. Coba ta petungan. Lah kok dadi mung mungsuh Nayaka anyaran sing durung duwe jaya kawijayan kok kalah iki nek cara aku isin mongko kowe iki kadang nata. Kowe iki sedulure Nom anak Prabu Duryudana kok nganti kalah karo kawula ngloji tengara iki apa ora gawe isining pamanmu Plasa Jenar terus sing arep tak ndelke iki sapa coba aku tak takon. Kula semanggaken, Mak. Ning nyatane ampuh-ampuh tangane atos-atos kabeh. Wong niku lho do macul, Mak. Ngapal tangane. Atose ora jamak-jamak sampeyan nek mboten percaya mang nyoba mriku. Ora mung waton maido. Nyatane ya kalah tenan kok dipaido. Wong kalah dipaido niku atine lara lho, Mak. Ora mang padake sapa-sapa. Sapa iki sing durung maju? Watak. Citraksi. Rene to. Omong kok neng kono ora. Nah, ngetok ngono rak ketok sing ngomong sapa. Ewake. Ha iya. Kartomarma kalah karo Blendis. Wow. Wo piye nyata kok wo. Kartomarma kalah karo Blendis. Asatama kalah karo Lasirun. Lasirun? Lasirun iku wong endi? Wong Loji Tengara. Pangkate Adipati. Buajigur. Wis gar mungsuh sapa? Rarawe rantas mama
Masa Malang. Malang kula putul. Putung. Wong Loji Tengara kok maju bareng. Kula sing bakal nanduki nataki man. Kula jenganga. Ayo tak ajar kowe. Arep ngopo? Arep nganga. Ngamuk. Neng Ngeloji Tengara. Nek ora tak tuntun ndak kesuwen saiki. Amuk Suramrata Jayamrata. Amuk Suramrata Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Iki Kadhangnata. Iki Kadhangnata. Raden Citraksi. Raden Citraksi. Iya. Kakak kadang nono. Modar kowe ketularan aku kowe. Sesarae dadak bebenake. Wis ben cici wancine kayane mbok modar mbok ben mati guyu sakarepmu kowe. Ayo, aku sing bakal maju cici. Edan. Sapa iki? Adipati Lasirun. Adipati Lasirun. Dasar Kemaranyata. Sapa? Raden Citraksi. Kakak Kadhangnata Prabu Dasamuka. Prabu sapa? Prabu Duryudana. Kowe gelem ora Ratu Gustimu Prabu bel keduel belese mudhun saka dampar gelem ora? Nek ora gelem arep ngopo? Kelakon tak gawe Karang Kajen. Karang Abang. Karang Abang. Amuk Suramata jejak Pratembang. Sapa iki? Adipati Blendis Kesuma. Blendis Kesuma. Kok sesandanganmu kaya ketapruk. Ketoprak. Ora sandadak gagas sandangan. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati. Jelas kowe. Lasirun we kalah karo aku kok ming Blendis ki kowe ki njaluk anu njaluk mati cocot cara piye? Ayo iki mergane mati dening aku. Wah, gede banget. Sapa kowe? Paido. Apa Paido? Sing ngalake Durma Gati mau. Dasar Paranyata. Iki sapa? Bocah cilik. Cilik ning mentes. Kaya lombok rawit. Lombok rawit. Citraksi. Dasar Keparanyata. Dulurmu kalah kabeh karo aku. Kowe arep njaluk mati cara piye? Hidak modar. Modar diapurmu kowe. Wedok barang maju perang. Sapa kowe? Sapa? Bisu apa ya? Ditakoni ora semaur kok menjep. Kowe arep mbelani Prabu Bel Keduel Beh. Mati dening aku. Ora. Dian. Diantem ora apa-apa. Wah. Kowe wong apa demit? Diantem kok ora apa-apa. Nenek pancen digdaya mbalesa.
Piye, Jit? Maju perang ora kalah kok malah gelegeken. Nasib baru bagus. Piye? Nasib lagi apik, Man. Lagi apik. Nggih. Lah terus? Kula maju. Lasirun tak ajar. Lasirun tok kalahke, mongko ngalahke Kartomarma. Lah mulane nonton. Ndelok ora mung tengok-tengok. Iya. Sing kedua mlendis. Oh. Tatonyo untune ngarep pitil. Mundur. Oh, terus Sing ketiga paido. Paido kula ajar. Wonten Nayaka Nglajutagara ngundang bojone, Man. sapa? Ketoke soliken ketoke. Bojone gedhe banget. Mak pendonong. Kula jotos mboten apa-apa. Kula jejak omong ming ham. Membareng nesu kula diajar dies. But. Candak. Candak. Awak kula banteng lemah bres. Bebar niku kula terus ditangekke. Terus dituding ngenten iki. Niki. Maksudnya kula kon nemi. Oh. Aku we. La sregep. Langsung kula cucuk mawon. Tuh, kok kaya kimplah-kimplah yo, Man. Iya. Wah, mempeng kuku kula ra jamak-jamak. Nyut. Nganti nyuwara. Edan. Nanti niku. Kuku kula srot sakayang-ayange. Bareng sing siji kimpes. Heeh. Arep njaluk sing siji ora dikekke. Jarene nggo bocah-bocah. Antel mon tendang. Kula. Kontal, Man. Weh. Isih ora wonge. Ketake tesih teng mriko. Purun, ajeng sing sisih ajeng mantekke no, Man. Tesih lho, Man, asli. Wah. Sampeyan ra ngerti kok. Mantri, Man. Mang mriko nenek kira-kira ngelak mang mriko. Moh aku senengane ora. Aku ki wis wong tuwa. Damonge kaya ngono kuwi aku ki suregan bojo kaya ngono kuwi aku suregan. Muni ra gelem kok menyang. Oh, pate kuku kurang ajar. Men, nganti ora dikekke diajar lak mongso. Ora pati nduga mon, nek ora gelis, nek ora saksek kalah karo sing enom-enom kuwi rumangsaku ora. Saisen. Kowe minggat to. Ngregon-ngregoni ora. Cit. Dikekke tenan, Cit. Pripun, Man? Seger to? Seger dengkulmu melacot. Wong tuwa iki nek werna-werna malah ngrekoso uripe. Pripun, Man? Lah pripun ajeng jiti terus napa kula tembungke? Rasa. Wis kene rene. Gugu pepe dhewe. Wong-wong laji tengara ora minggat liban cundha manek lakon tinjung akhirat kabeh parat.
Kepapak keparanggul mungking ayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungking aloko Prabu Belgedwelbeh. Nek sampeyan nggawa pusaka, prajuritku tak kon mundur kabeh, Mbah. Mergo nek nganti prajuritku methuke sampeyan mesti mati kabeh. Pusaka kuwi pusaka sing gawat. Pusaka kuwi pusaka sing ampuh. Kula nek pancen wani ayo tandingana Kyai Cundamanik. Tandingana pusakaning Begawan Durna. Kuat nadahi Kyai Cundamanik. Oh, meguru karo kowe 20 taun Prabu Belgedwelbeh. Mbah. Sampeyan nggunakake Cundamanik kuwi nek nganti dienggo mateni Prabu Belgedwelbeh, upama aku tekaning pati, aku ikhlas. Merga pati uriping manungsa iki gumantung marang panguwasaning Gusti. Ning nek upama Gusti ngersake liya, Cundamanik temama ning dadane Belgedwelbeh, monggo aku ora apa-apa, apa sampeyan rawirang. Apa sampeyan rawirang? Sing jeneng mandi iki ming pengendikaning sing gawe jagat. Ngono. Sampeyan tak critani ya. Iki kok ora crita goroh, ning iki crita mawa bukti. Nek sampeyan ki pendhita, biyen sampeyan mesti tahu ngerti critane Kanjeng Nabi Musa biyen. Wah, adoh banget lho mu crita. Iki menggo ngelingke karo sampeyan. Kanjeng Nabi Musa mbiyen tongkate utawa tekene kae iki jane ming kayu lumrah. Ning mergo entuk wangsit saka sing gawe urip supaya kon nyabetke ana ing segara abang utawa laut merah jaman semono. Nganti laute nyigar. Kuwi mergo saka wis entuk sasmitaning Gusti entuk dawuhing sing gawe urip. Nek bare kuwi disabetke apa-apa ya ora apa-apa. Mergo apa sebabe ampuh? Mergo entuk perintahing sing gawe jagat. Semono uga sampeyan nggawa Cundamanik. Sampeyan didhawuhi nek Cundamanik kuwi ampuh sebdaning sing gawe jagat. Ning nek dina niki manggo mateni Belgedwelbeh, mongko Gusti ora ngeparengake Belgedwelbeh mati saka Cundamanik. Mandi ngendikane sing gawe jagat, Cundamanik ora ana dayane apa-apa. Mangtamake kula ya ora bakal ana dayane apa-apa. Pripun? Sing angka loro sampeyan tuna. Lho, tunane ngapa? Cundamanik niku mung iso dienggo sepisan, niku pusaka ampuh. Mongko ditamakke wong sing kekuatane sak traju sak bobot karo kekuatane Cundamanik. Lah ming Belgedwelbeh ming tong-tong shot ratu wingi sore negaraku urung dadi Nalindra lagi entas wae kok arep mangtamani niku. Ya nek sak timbang karo kekuataning Belgedwelbeh, nek ora imbang. Nek ampuh niku padha karo namani karo wong sing ora imbang kekuatane karo Cundamanik. Lah, kekuatane Cundamanik ilang. Nek kekuatane Cundamanik ilang, sampeyan ora duwe pusaka. No. Ngono nek gunake apa-apa iki nganggo iki, ora nganggo okol. Akale dienggo. Men supaya aja rugi. Sampeyan ngamuk teng negara Ngaji Tengara, sampeyan namani sapa-sapa nganggo Cundamanik, bar niku Cundamanik dijaluk karo panguwasaning Gusti. Bali ning Kayiwangan. Sampeyan arep ngopo? Hah? Ora duwe kekuatan. Kula ora apa-apa mangtamani. Nggo, mangtamake dadane Prabu Belgedwelbeh. Nek pancen kula mati matur nuwun dene kula dipadoske dalan kasuwargan dening Begawan Durna. Nek ora mati nuwun sewu lho, wolak-walik ing jaman ana pendhita tak gawe bandan luwih-luwih ana pendhita tak gawe wirang ning negara Ngaji Tengara. Mergo wis gawe wirang karo Prabu Belgedwelbeh. Mangtamake ampun meneng mawon. Nggo. Manut kula mati ya gelem, ora ya nuwun sewu kula malas. Sampun ratapan manah kula sinuwun. Dene panjenengan naben-ajeng kaliyan pusaka kadiwatan Kyai Cundamanik. Wong urip ning alam padang ki nek ora wedi mati, kuwi uripe bakale semeleh kok, Teh. Tenan kuwi aku ora goro.
Mula wong urip ning alam padang iki rumangsana nek urip ki ora njaluk, ora nyilih, ora utang. Ming sak derma nglakoni urip sing keparing sapa? Sing gawe jagat. Mula kala mangsane dipundhut karo sing gawe jagat, ikhlas. Mbuh kanthi cara apa wae anut kodrate dhewe-dhewe ikhlas. Ora usah gondeli, ora usah rumangsa wel karo uripe. Iya. Mula aku ketemu karo Cundha Manik mau ya ikhlas. Upama aku ditamani mati ya wis tak mati ora apa-apa. Iya sinuwun. Sedaya menika dados kanca benggala tumrapipun ing ngabdi kepatihan ya. Lajeng kepareng paduka. Kriwikan wis digawe grojogan, maune gojek wis digawe tenanan. Mula aja nganti aku dianggep ratu cepete. Aja dianggep aku ratu cilik sing iso didak-idak karo ratu sing gedhe-gedhe. Teh, Ngastina mau ning Raman ngloji Tengara saiki diwalik. Ngloji Tengara sing Raman Ngastina teh. Monggo kula dherekaken.